Kedadean iki kira-kira wis rada suwe. Mapane ing perenging Gunung Moria sisih lor, ya ing kono purwaning carita. Pak Gian ngasta dadi guru ing SD Negeri Bucu. Uripe wis kagolong kepenak, kaya lumrahi karyawan guru ing jamane iki. Panjenengane wis kersa mengku wanita asli kono. Amarga ado saka familine, mula Pak Gian kepingin banget nandur kabecikan marang sedulure kanthi mupu anak keponakane sing ana Ungaran. Undangane bocah mau Tole, isih cilik udakara umur 6 taun. Ing kono bocah mau disekolahake kelas 1 sekolah dasar. Yen sore dikon melu ngaji ing masjid. Dasar bocah gatekan, sregep lan manut, mula Pak Gian seneng banget marang keponakane kuwi, kaya putrane dhewe. Si bocah njur kerasan banget manggon ana ing daleme. Kaya adat sabene, sore kuwi si Tole mangkat lunga ngaji bebarengan karo kanca-kancane. Nanging dilalah ing tengah dalan, dheweke ngidak kutuk ciyat nganti mati. Dheweke kaget lan wedi amarga sing kagungan kutuk weruh kedadean kuwi. Pitik kutuk kuwi kagungane Bu Warno ya mbayu ipene Pak Gian. Mula Bu Warno ora nesu, mung si bocah diwedekake supaya ngijoli. Nanging dasar bocah durung umur ora tanggap sasmita. Tembung guyon dikira tenanan, mula dheweke bingung lan wedi gek kanca-kancane malah padha mbumboni. Ayo, Tole, kowe kudu ngijoli pitike. Yen ora, sesok yen kowe arep metu liwat ngendi? Mesti dicegat Bu Warno. Ayo, embuh kowe mengkolo. Mongko bagian ora sagungi joli. Keprungu tembung mengkono kuwi, si bocah sansaya bingung setengah mati. Polatane suntrut, lungguh denger-denger. Kanca-kancane wis padha ngaji, nanging dheweke malah ngadeg nyat terus mlaku ngulon ninggalake masjid. Esuke kampung kono umyak. Bagian bingung goleki keponakane sing ora mulih. Kanca-kancane sing bebarengan ngaji padha ditakoni lan padha ora ana sing weruh. Ditakokake tangga kiwa tengen uga ora ana sing ngerti. Miturut kapercayaan masyarakat kono, yen ana bocah ilang kudu mubeng-mubeng nabuh dandang, tampah, entong utawa irus lan sapanunggalane. Pokoke bekakas pawon. Dene Pak Gian pangirane beda meneh. Si Tole mesti purik menyang Ungaran. Mula enggal-enggal dibledhek merana. Nanging para famili sing ditakoni padha pating plenggong gumun. Lah ya mokal to di, doe kono kene. Bocah semono durung ngerti lor kidul. Kathek lagi sepisan lelungan merana. Kejaba yen ana sing ngeterake mono ya masuk akal. Mengkono mau wangsulane bapake si bocah. Pendak esuke kampung familine Pak Gian rame banget. Wong-wong kang lagi umbah-umbah ing sendang, weruh si Tole ngadeg ana pinggir sendang kuwi. Mula wong-wong padha celuk-celuk marang si Tole. Nanging sing diceluk meneng wae, kaya ora keprungu apa-apa. Banjur wong-wong padha marani, nanging sing diparani malah mlayu. Mengkono sateruse nganti kedadian oya-oyaan antarane wong-wong kampung karo si Tole. Lan sawise disaratake, si Tole lagi gelem dicedhaki terus manut lan gelem cerita
sawise dimantrani wong tuane dalah sesepuhe desa kono. Nalika dheweke denger-denger kebingungan, rumangsane diparani wong gedhe dhuwur, sandangane sarwa ireng. Saka pangiling-ilinge si Tole, wong mau tanggane saka Ungaran, mung jenenge dheweke ora eling. Le, yen kowe kepengin bali mulih menyang Ungaran, ayo melu aku le. Daterake. Pangajake wong mau. Amarga dheweke pancen kepengin bali, perlu njaluk pitik kanggo ijol, mula dheweke manut terus digendong wong kuwi liwat kampung, sawah, kampung meneh, banjur liwat kretek. Terus tekan alas jati sing ombo banget. Nganti suwe lagi tekan dalan aspalan. Ing dalan gede akeh kendaraan liwat. Nanging wong mau ora gelem nyetop. Ujuk-ujuk saka arah wetan rumangsane ana rerupan ireng gede tur dawa banget. Saya cedhak, saya cedhak. Saya gede mandeg ing ngarepe. Miturut si Tole, rerupan mau jenenge Sepur Siluman. Langsung wae wong loro mau numpak. Ing jero kabeh penumpang kormat marang wong sing ngajak Tole mau. Malah si Tole ditawani mangan barang. Nanging si Tole ora gelem. Jawabe isih wareg. Jare segone putih banget lan ana iwak daginge pirang-pirang. Sepur mlaku terus nganti tekan kretek sing ana palang-palangi kiwa tengen lan dhuwur. Tekan kono wis padhang. Wis akeh uwong padha lunga menyang pasar. Ora suwe sepure mandeg ing stan plat. Dheweke karo wong mau mudhun. Kanca-kancane ing stan plat mau uga padha nganggo sandangan sarwa ireng. Kabeh uga padha aweh kurmat marang wong sing ngajak dheweke. Mudhun saka Sepur ganti numpak truk. Nganti tekan unggah-unggahan kang dhuwur lan dawa banget. Tekan dhuwur unggah-unggahan, truk mlayu terus nanging wong loro mudhun. Jelek saja kepenak ngono wae. Numpak truk bosen, kekarone saiki ganti numpak bis. Tanpa nyetop, ana bis mlayu banter, wong loro angger templo numpak. Ya ora ana pekewa apa-apa. Kahanan ana ing jero bis ora beda karo ing jero Sepur. Penumpange kabeh padha nganggo sandangan sarwa ireng-ireng. Uga padha aweh kurmat marang wong kuwi. Tekan Ungaran mudhun meneh. Tole digendong tumuju menyang kampunge. Atine seneng banget. Sedalan-dalan dheweke weruh tangga teparone sing bali saka pasar. Dheweke aro-aro nanging sing diaru-arui mung bisu. Noleh wae sajae ora apa meneh keprungu. Tekan ing sajedhake sendang, si Tole diajak adus dhisik. Gandeng isih akeh wong kang padha umbah-umbah lan adus, wong loro padha ngadeg pating drajik ing pinggir sendang. Nganti ana kedadian rame kaya ing dhuwur mau. Mengkono critani si Tole. Yen digathuk-gathukake, ceples karo kahanan dalan-dalan sing sabenere, antarane desa Bucu nganti tekan Ungaran. Kawit dalan aspalan iku tlatah seculik. Kretek sing ana palang-palang kuwi kretek gandul ing Bangsri. Unggah-unggahan kang dawa tur dhuwur kuwi unggah-unggahan Gombel Kidul Semarang. Dene si Tole saiki isih sekolah ing Bucu. Pak Guru Gian uga waras wiris ora kurang sawiji apa tumekane ing dina iki. 1979 Sirahan Celuwak, Pati, Jawa Tengah.